papá. King Production Gurita Profesional Audio yang ramai. Sing Rangga, sing Prawan, Romo Kaken lagune. Lepas sedepe lebak muncak. Omonge wong tua aja lo dodok ning tengah lawang. Kuwane kanggo bekeli kudu dieling-eling. Buka tangan wong lamar bali maning. Asik. Rabi tua, Papa Edi, ajalok Mama Edi.
kita bali. Jika lanang wadon kita harapan nambangnya duel jare pengen diunjul yang